dalu kalah endahe yen kalawan esemu solas lagamu kang lugu amimu wikapang jroning kalbuku bunga tanku wawa tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaranding tresnaku Ospiko kang manis ayu parasmu byo lintangku ampun sira kang bantu rino wengi gagalku loro setyo satu marang do wong ayu nyoto tresnaku tungkan iramu satuku marang do wong ayu nyoto tresnaku tulus aku siraku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaran
sliramu. Asmara setya satuhu marang domong ayu nyoto tresnaku tulus kanggo sliramu. Nyoto tresnaku tulus kanggo sliramu. Oke, lagune Jalaran Tresna katur ya awake dhewe ning mburi ta? Ya. Sik Pak Lilik sing pundi ta? Pak Lilik. Ya. Nembe dahar. Oh, alah, nembe dahar kok Mas Gil. Nggih, Pak Lilik nembe dahar. Mundur-mundur kene, Mbak, mundur. Kene, ya. Sowan. Mingkeng nggih. Bu, enten tengunen apa mboten mriki-niki niku? Mboten. Oh, nggih. Nggih gatel. Takon tengku barang lho. Lah kok gatel ya. Nggih, sowan kanca-kanca TJ Campur Sari ya Pak dhewe sapa mburi ya, Nak? Nggih, kula nuwun, Pak. Lah kene iki ya rame banget. Oh, lah nggih. Nggih, ingkang ten mriki ngersake napa? Mangga. Napa? Enten TV-ne mboten to mriki niki? Lah, Ya, nggih, iki ngersake apa sing nang kene gen mboten ngantuk. podang Oke, katresnan sejati podang kuning sik Pak Lilik nembe dahar. Oh siap. Sik Mbak Febri mohon maaf. Iki ben awake dhewe mengko ora apa jenenge ngerti Pak Lilik yen kondur to. Jenengan mlebet riyen. Nyuwun pirsa Pak Lilik ingkang pundi. Dadi awake dhewe wis ngerti ingkang asma Pak Lilik ingkang pundi ngono. Dadi kok wanci kondur iso nyegat. Marak sowan ingkang asma Pak Lilik kang pundi nggih. Loh, kok atung-atungan ki Mas Rana sing gelem ngaku? Oh lho kabeh no. Nggih. Pripun? Ingkang pundi Pak Lilik nggih? Ingkang pundi? Oh panjenengan. Menika nggih. Oh nggih tasih dahar Pak Lilik, sampun dahar dereng. Sampun dahar dereng. Oh sampun oh. Srepek Mataram Mas, srepek Mataram. Monggo Pak Lilik, monggo. Pak Jiati toh. Masya Allah. Sik, aku kapusan brosur aku. Nggih. Lah jebule iki Pak Lilik, jebule Pak Jiati ngono kok. Lah kok Pak Lilik ki ya pangling to, Mas? Aku mbok tenan, kenal seprono seprene ora paham yen asmane Pak Lilik. Ngertiku ya Pak Jiati Banyuroto. Oh putrane. Oh alah. Monggo Pak Jiati walek iki jelas sahabatku ya niki. Wah, monggo. Pak Jiati sehat? Iji, alhamdulillah Mas Gilang. Nembe kula rasani Pak. Kula ten Banyuroto kok jenengan dereng jagung lim lebet kula nggih mboten ngertos. Ah, nggih. Kalengane jenengan nggih dirasani Mas Gilang. Pripun? Timpian ten Sobleman mriki anggere wonten jagungan mesti ngerbak jenengan. Nggih, pancen mugi-mugi ngantu-antu jenengan. Niki jalan malih nggih Mas. Pripun? Jalan malih niki nggih digelar acara malih. Nggih kula tanggal kan Pak. Lebaran kan tanggal 27. Enten gerdu mriki. 27. Nggih, ten gerdu bintang tamune kula Campur Sari gini di Andin. Dek iki pun malah pun bayar lunas ya kula niku dek wah. Pun dilunasi. Pun. Iya. Pokoknya Mas Gilang pana ada di Magelang memang ditresnani. Wah, nggih matur nuwun. Pokoknya Cok Ainun rumono. Dak Mandiri. Nggih, Pak Pardi Pak Enun Kedak Mandiri Mas Gilang. Matur nuwun. Niki nggih. Pokoke niki sing kula tenggok, daupe Mas Rian sesuk. Ya, nggih. Ngatur kenapa Pak Jiati? Iji. Napa? Mat oke, langgam oke, keroncong oke. Iji, keroncong Mas Gilang. Menapa? Dinda Bestari. Oh weh. Dinda Bestari, gamelane katut iki masuk.
Ije derek mangan bagyo. Nggih. Dek Parti, Dek Suya. Sip nggih. Pak Parti ini, Ije. Kayak mriko sound system nggih luar biasa gitu. Saya, Pak. pokoknya sidik luar biasa. Nggih. Oke, Mas. Oke, Pak. Ya. Selindro kanca. Dinda Bestari, Pak Jiati, Pak Kumbanyuroto, mengki bari permintaan katresnan sejati podang kuning diaturke. Semangga. Ije derek mangan bagyo di kalaksanan upacara menika manggih rahayu kalih sedayanipun. Putra ingkang disebutaken. Patah jiwa tak bernyanyi, ingat indah pesta maafkan tindaku, betapa tak bersua sedang membela yang diserang doa puji juga Bapak Kadus Garut, Bapak Wahyudi, Tenggo Mas Gilang wonten mriki. Beta riwayat yang waktu beta hati rindu berjuang sayang tidak patah jiwa tak bernyanyi, ingat kita bestari maafkan tindaku dalam mata bersua.
doa puji Ku harapkan bersama sampaikanlah cintaku untuk Evian matur suwun Mas Gilang matur sangat matur suwun. Matur nuwun Pak Jiati paringi siater nggih Pak. Ampun pedhot le sederekan terus le sederekan nggih. Matur nuwun salam kagem garwa putra sedaya. Nggih matur nuwun nggih Pak Lili. Nggih matur nuwun. Wong loro kaget kok terus sapa terus Pak Jiati nggih. Niki nggih rawuh panjenipun Pak Enggaron, Pak Wah, nggih Pak Duko, Pak Wahyudi, matur nuwun sangat kaya tanono liya nggih sederek utawa kerabat kula, wah jan matur nuwun. Matur nuwun Pak Jiati katuraken, nggih matur nuwun sangat ya. Langsung geprok kanca katresnan sejati lumantar Lilis Pos Sinta Narulida. Yuk, lumantar para kanca kadang campur sari TJ Sinta Narulida.
Rezeki itu tidak hanya uang. Kesehatan ya rezeki. Suara sing kepenak ya rezeki kok jenengan. Ping jenengan tadi menyia-nyiakan rezeki lho. Kok iso Mas? Sita wile joget goyang nganti keser-keser jenengan. Didelokke Bapak Ibu Pak mboten penak to kula. Oh, iki dadi pertanyaane. Yen ora ana Bapak Ibu kedel jenengan. Mboten kok. Iya, Mas, terima kasih ya. Katresnan sejati, badhe tambah mboten? Mangke mawon. Oke, ya. Terus nggih Mas Gilang, terus Mbak Sinta. Badhe nyawer napa mboten? Mangke mawon. Oh, siap. Nggih, tadi tak enteni tenan nek mengke nggih. Nok Sinta, Dawa. masuk tak bagekke dulurku kakung sikik. Iki lenggah Pak Mardani Wilujeng lenggah. Nggih. Lenggah ini ndi ki mau Pak Mardani? Sik. Oh, sik kose. Oh, alah. Nah, bose. Nggih. Wilujeng lenggah Pak Mardani. Wah, ini juragan sukses A1-ne Magelang iki. Oh iya, Mas. Mbak, kok ora mudeng, Mbak. Jenengane ya apa? Karo aku iki wis kanca plek no. Kersane apa, Bos? Kaya biasane ora. Oke, lungi tekan le nyanyi nang kene. Kamriki. Pokoke semboyane nek durung dulungi ora sah mingset. Lho wis siapi to. Pun disiapke. Anu sakniki mawon. Kowe ngerti aja batin lho. Piye? Adek dompete tipis ATM-e kandel. Oh iya Mas. Ya, lu ngerti asmara ya, Nak? Le joget ora sah nang kene dhisik. Nah, pokoke los wae Pak Mardani A1 juragan nggih, Bos nggih. Iya, sip pokoke. Lumayan to. Ya. Mas Gilang kan endi ning kene bae. Aku nang ngene. Iya, ning kene bae. Ya, engko tak tampake nak. Nah, ngaten iki lho. Lungi tengah Semara. Semangga. Kowe ora dhewe. Rika Susantirini.
Wis cair kowe. Sampun. Kowe cair urung? Matur nuwun. Matur sembah nggih, Pak. Nggih. Siji kowe matur nuwun kalian Pak Mardani, matur nuwun Pak Mardani ngono. Matur nuwun nggih Pak Mardani. Lho, nomor loro matur nuwun kali sing nanggap. Pak Pardi. Nuwun Pak Pardi. Nomor telu matur nuwun marang ingsun. Apa? Lah aku sing ngarahke jeng ora tak arahke ra entuk duit kowe iki. Iya, mau yo tukang parkir. Pas. Ya, kene Rika Susanti, tak giring ning gone cah nom-nom Rika. Ngene. Ya. Ya. Rik, aku lak wis kandha nek mendem lagi ngintip ora usah mangkat nyambut gawe. Jane yo aku entek semono lho malah kleang-kleang. Ya kene aku tak lebokke nggone kanca sinoman ngene, genten kene gen hiburan. Lah. Halo Bala. Loh, arep njaluk apa iki kene Bala? Njaluk duit tokah tunggale. Ya. Oke. Ora bakal nampa lelakon iki kuwi ta. Wah, oke, siap. Kene lho Mas Gilang. Hei. Gogok. Lagune. Ya. Iki permintaane lagu kasunyatan. Karo apa? Rembukono sisan Rik. Kan dirembuk sing penak. Oke. Rembukono sisan Rik. Lukaku, oke. Yo liyane. Ayo gogo-gogo ker nyawar apa? Lukaku sik ya. Ya di panjeri sik ngono lho. Oh iya. Apa-apa ki saiki nganggo DP, Mas. Ayo nek ra DP ra jalan. Langsung pelunasan ngono. Full. Lah sing arep lunasi kapan? Ya, oke iki tak aturke kasunyatan sik. Ya, nak. Kasunyatan ki sing enom, nek sing tuwa ki bab kasunyatan wis pengalaman. Oh, wis nyati. Warna-warna, wis mangan uyah gula. Ah, pancen luar biasa penyanyi nek ra enjoh ki endo. Kaya. Wis kowe patute lukaku ae, Ci. Lukaku? Lukaku. Kulino terluka? Iya. Ya diaturke lukaku, siap. Kosek lah mukane, Bro. Oh iya, aku lali kok. Lali sak temene ya wis tuwa. Rasa jujul, ora ndek jujul. Matur nuwun. Iya, berarti Iki DPC kok nek lukaku wis rampung, mrene nah. Berarti kok nek lukane wis kelakon gek ditambani. Nah, engko kasunyatan diaturke pelunasan. Dan asmane sapa Nah, lho, iki asmane sinten? Tenan lho. Pak Dina, matur nuwun sanget. Pak Dina. Pak Dinan. Pak Dina. Di Pak Dina. nggonku nek Dina ki wedok. Pak Dina, anake wedok Pak Edina. Yo, cok, lukaku diaturke wah lumayan. Tuk menang.
Ya. Iki jenengan tak ditugas. Masih ada 30 menit ke depan lagi, Iya, ojo-ojo Mas. menemani. Tak aturke langsung gapruk lagu tanpa jeda MP3. Iya. Kasunyatan tak aturke bersama Febri Antika. Kowe ojo lungguh. Lah aku mau apa? Ngaruh ke mlebu. Pak Dina ki mau. Iya ta. Nah. Ya. Kowe nggawa mic ya. Pak Dina. Pak Dina, aku Chandra sama Febri. Iya. Bali ya, Pak. Ya. Pak Dina. Kasunyatan. Pak Dina. Mau deh. Ora apa-apa, Mas. Ora sak isin karo aku. Iya. Arep ana sing nyanyi kasunyatan, Dik. Pripun Mbak Rika? Monggo. Kasunyatan, pan kantun para tamu. Iki Pak Dina Endo. Indo. Oh ya. Mas Pak. Iya Pak Parman di. Mas Fikri, ayo nyanyi kasunyatan. Ayo nyanyi kasunyatan. Ora kono iki aku ya wis kenal suwe to nek iki. Iya. Ayo Mas. Kasunyatan. Oh, lagune apa? Kasunyatan. Piye? Arep lagu liyane apa arep kasunyatan? Yen kasunyatan tak nyanyi sik jenengan lagu liyane. Nggih. Oke ya, oke. Jangan lenggah mriko niku sik. Nah. Oh iya bar iki ya. Aku tak minangkani Pak Dina. Tak nyanyike sik ya Rik ya. Kowe kono sik. Iya nyanyi ya sik kono nyanyi. Aja geser. Yen dulu. Raga kang kajiret tresna linali-taline jiwa gegandrung parasmu yai. Oh spesial Pak Dina Rika Susandi. Gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni, nampa kasunyatane tresna kowe sumanding liya.
kudu aku sing duweni. Terima kasih. Mas, titip iki ya sing durung rabi yo penono ya. Ya nak ya, Ya. Pokoknya saka Senin tekan Minggu mong iso borong. Ya oke. Mas mau dia sik ngarep nyanyi pupu sing nelongso mau. Mas ingkang badhe nyanyi pupu sing nelongso tadi yang mana ya? Mas Fikri. Oh, ayo Mas. Febri, jangan duduk dulu, kamu dipilih. Yeah. Aku tahu. Ya, mana nih wae Mas? Ya. Mas Fikri, pokoknya ditutuk-tutuke. Iya. Pupu sing nelongso sih do. Apa ganti lagu? Oh itu aja. Oh iya. Saiki wis beda kowe ninggalke aku mendingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis elo kaya lumut ing pinggir
beda ati beda lambe lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno yen gawe lara Makasih ya bos, sehat-sehat. Yang paling ngono rasa, aja ngono ku to. Wis gelem nyanyi ora penak. Ngoromo aja ngono ku to pira to? Oh lah ya. Ya boleh tak kate ya. Kepadar para kanca kadang campur sari, nggih dipun kepareng ngaturaken langan suka, spesial gempa jenengan semuanya ing wanje mriku. Yuk pun aturaken tetembangan koleksi tebang di Sintan Narudita, nggih dipun kepareng ngaturaken tebang dangdut. Semangga, semangga akan. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleka tresno
kasunyatan yen to aku sliramu iki kawinyo jagat dewa Batara Konggo Trikonggo. Iki mbekku Bas, aku dadi trauma ngetokke kowe iki. Oke. Ya. Spesial, terima kasih Bu. Ya. Ibu sama Nayang. 3 lagu lagi spesial, Dek. Jenengan Mas. diaturke Gadis Kalimantan ya. Oke? Ya. Oke. Gadis Kalimantan bernuansa dangdut, nanti terus 2 lagu. Yuk. Spesial Kanda. Kita hadirkan lagu baru ya. Yo. Ya. Oke yuk. Koleksi Bang ada Gadis Kalimantan. Kita hadir bersama Sinta, Darul, Lita. Gadis Kalimantan 3 lagu. Konco-konco.
Terima kasih. Sinta Darweda. Nok Sinta. Bu Suryapti, Jalan Pak Mardi. Konco-konco dua lagu lagi mermandi kita iki kontrak sampai setengah 6. Konco-konco TJ makin dalu tasih kepareng ngaturaken wonten Tembalang Kabupaten Semarang. Terus mereka kita setengah 6 harus selesai. Mereka ngaturaken tetembangan wonten Denok dan Negoro Angin, nggih. Ibu spesial dengan Anda. Denoknya dulu kita hadirkan bersama dengan Riga Susanti Sumangga. Iya. Oh alah. Denok yuk, Rika sudah.
pamuji, selamat sik nanggap, selamat sik ditanggap, selamat ingkang rawuh sedaya. Allahumma warga Sobleman sugih kabeh, sehat kabeh, umur panjang kabeh, lancar rezekine kabeh. Allahumma Amin. konco-konco yen pamit donga satu lagu terakhir Negara Angin Mbak Febri Sinta Narulida. Terima kasih, selamat sore, sampai berjumpa di lain kesempatan.